أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله وأسيلا لا إله إلا الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله رب العالمين. Puasa tahun ini alhamdulillah kita genap 30 hari. Alhamdulillah kita sudah selesai, tapi ada COVID-19 jadinya kita nggak bisa pulang. Oleh karena itu pengasanipun mama, bapak, mbah, le, sedoyo mawon, teng Lampung, le Warji, le Miarni, le Wastono, Jakarta, le Wakito, Mas Mariati, sedoyo mawon, kulo, sak keluarga, ngaturaken sugeng riyadi, sedoyo kelepatan kulo, ingkang kulo sengaja lan boten saestu kula nyuwun sedhumeng pangasami. Mugi-mugi Allah mijabahi donga-donga kita sedaya, walaupun boten saged pinanggih. Mugi-mugi lewat video menika Gusti Allah tansah mijabahi doa-doa kula lan panjenengan sedaya. Kagem mama bapak khususipun lan lek-lek sedaya ing teng Lampung, teng Jakarta, Magelang, lek Parno, lek Wastono, lek Wakito, Mas Mariadi, alhamdulillah kita sampun nglaksanakaken poso ping 30 dino. Alhamdulillah rampung lan dinten menika dinten terakhir kita puasa. Injang-injang kita merayakan hari baran atau hari Idul Fitri. Namun najan kita boten saged kumpul, mugi-mugi berkah saking Allah sumarambah teng sedaya. Bapak, mama, lan lek-lek sedaya, sedulur-sedulur sedaya, kula sakeluargi ngaturaken sugeng riyadi sedaya kelepatan kula lan keluarga kula ingkang kawula sengaja lan boten aestu kula nyuwun gunging sang mudra pangaksami. Awit kula lan keluarga nika wong perantauan menika saged pinanggih mama bapak mergo musim corona ngoten iki. Kita doakan keluarga Mbah Jaiman, terah Mbah Jaiman sedaya mugi-mugi tansah pinaringan, sehat wilujeng wonten pundi kemawon. Tunggal malih warga nyuwun gunging samudra pangasami nggih Pak Mak. Mugi-mugi Bapak Mama tetap sehat, sedaya keluarga Jaiman tetap sehat, tetap rukun, kathah rezeki lan barokahipun saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sekap semanten anggen kula matur gunging pangasami. Kula mboten saged wangsul teng kidul. Jane nggih kula kepengin bali, kepengin ketemu mama bapak langsung, ketemu dulur-dulur sedaya lan teng Lampung, lan teng Jakarta. Nanging nggih keadaan dereng saged. Yang penting sehat dimanapun kita berada. Cekap semanten mawon. Amin kula matur. Sedaya kepatan kula nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.